Assalamualaikum, bolone Mas piye kabar sampean? Muga-muga dene iki kabar sampean apik sehat, tapi nek harus kurang sehat, muga-muga sampean waras. Terus yang diutang dang. Lunet. Nah oke bolo, awak dhewe iki wis tekanin tengah hutan. Nah nek kene apa golek apa iki? Awak dhewe ning kene apa yang golek tanam-tanaman sing iso dimasak ngono lho. Kaya apa kuwi tanamane kuwi? Ya pokoknya ikuti video iki, terus ikuti keseruan video iki sampai selesai, tetap nih Mas channel. Mas Mas channel channel. Gobios. Walah, halah aboy kok ngene iki lho. Kok ora apa-apa ngene ning pinggir-pinggir kene. Mbah golek mengarep nang iki. Kadang-kadang kira-kira apa kan iki, Dik? Iki lho, godhong senggrong jir. Senggrong. Kayak ngene. Ngene kita. Iya kayak ngene iki lho lho, deloken. Kena dipangan to iki? Kenek sing nom-nomane ndak hidup potel iki. Tenan lho ya, Sak meniki ya rek lho. Sing ngene iki. Iya sing nom, kembangnya yo dibuak le. Oh, ngono to. Alah, jobro bolo, jobro tak wit-wite. Oh, ngene iki to jebule. Toplok sak wite. Sisan le empok wite. Oh, orang ngoyot berapa jebule iki? Sakmene iki ya. Iya. Emang ya aku ning tas nggo gak panggang koyo. Juga panggang. Wes bolo gak usah sesuwe. Iki godhong senggrongnya ndak dieksekusi, ndak dienggo mangan. Yo. Nah. Dimasak apa iki kira-kira? Wes ayo dimasak. Lho oke bolo ternyata dia lupa bawa kompor portable. Dadi mek kayu iki. Wes kok njaluk ngene mbah-mbah gek mang. Garing to Mas? Garing ya, Pol. Lha saya mek sing saset ndak masak aku selesu iki. Kostelan leh kupen kak ning persil mang. Wes, dah yo. Kono dimasak ning kono. Nah, iki bolo. Wis entuk kayu, ayo masak ning kono. Ayo. Nah, iki bolo. Rencek-rencek iki di dadekno geni sik. Nggo masak iki. Nah, aku bagian iki ae bola wis nyiapno per gambreng-gambrengane iki. Terus iki apa tak cuci dhisik. Terus iki bumbuku karo wak panggang ndek mau. Wis, pokok delok video iki sampai selesai ngono ae. Ya Allah. Nah iki bola godhong senggrongnya apa tak umbah dhisik. Diumbah banyak-banyak ngene. Wong ketok emang ya resik, mari keguyur karo banyune Tuhan. Wis kene bola. Enak ketok rondok resik to lho. Wes mari ngono iki bumbuku ndang tak ulek ambek iku ngenteni sama gawe geni. Yo pengen iki lho bolo lho. Ning alas iku sebenarnya ono segala macam yang bisa kita masak. Cuma kadang itu kita nggak tahu. Nek iku iso dimasak, iku iso ora iso dimasak kak ngono. Sing gak iso dimasak paling yo lateng karo rawe, yo iku. Piye Mas sama? Wis jadi terus genine. OTW makan. OTW makan. Oke. Wes kok ngene iki ae bola lho, delok iki. Bumbu-bumbune simpel terus ditambah iki ae lho. Si penolongku. Marinasi terus disuwek ngono ae. Biur dikotah ning suwek terus ae diulek. Duh, angel. Angel mosok. Iki makan aman. Kira. Ya wis bola, ambek ngenteni geni iku mang mekan. Iki lho delok aku ngulek. Segampang dan sesimpel iki. Pokok semudah iku bola nek ape masak godhong senggrong. Senggrong iku ya nek sampean pengen roh. Senggrong iku tuwuan, sing tuwa iku ya ora mesti ning kono, ning segala tempat ono. Nek awakmu pengen ngerti rasane senggrong ya ndang maroning sawah,
Terus nang dipetik. Pokoknya godhongnya kok ngene iki lho. Godhongnya kok ngene. Lho, rondok kasar-kasar ini kok bayem. Rondok mirip bayem cuma iki versi kasar sithik. Juga versi kasar sih, maksudnya kasar. Wes tak ulekin dhisik, mari ngono engko ayo langsung tinggung goreng. Nah, iki mekan iki, sekarang ngenteni murup. Ngenteni wis sekarang ngenteni gede-gede. Oke, Rek. Iki genine wis murup. Wayah iki nek dintepno gene masakan wis luwe. Luwe pol iki. Kayak entep banyu sih. Dan kok tepak umup digo godhog apa mang lah. Godhong aneh mang lho. Apa nek ngarani? Senggrong tak sanggrong ngono lho. Iki ajentane nganti umup lho. Engko nek wis umup pakai dicemplungno godhong mang. Godhong apa lek emang nek ngarani? Songgreng. Senggrong. Nah ya senggrong. Senggrong tak senggrong. Sengrongan. Yo. Lah iki lho bolo. Oleh ngulek bumbunya sampai halus ternyata banyu iku mang orang molak-malik belas. Wis pokoknya sing sabar yang iki nek masakne alas. Nek gak nggo kompor portable yang iki lho rek. Tapi gak apa-apa. Karo ngenteni iku mau ambek tak ceritani sithik ngono ya. Dadi yo bolo iki mang awak dhewe sebenarnya ora pening alas iki. Tapi awak dhewe mau healing ning Bojonegoro ngono. Cuma posisinya awak dhewe iki lagi bokek. Dadi yo mendek ning kene ngono. Etak-etak delok ngono jagunge wong-wong. Engko nek aku ndak khilaf pun tak demek saiki ngono. Tapi meneng ae aja kondo wonge ya. Iku nek pengen, nek gak pengen wis delok iku. Ternyata banyune semalak-malik ambek aku cerita. Godhong senggrongnya iki mang langsung ae dijegurno. Apa Dil ngomong-ngomong soal jagung mah kayak wonge ngoleh gitu. Ya mulai tapi mbok meneng ngono. Oh, yo Wes, gak usah omong ae nang dijegurno mergo wis semalak-malik. Tutukane mang ndi? Apa lah nek ngarani? Tutuk piring nganggo tangane. Delok le. Aja tangan, nek kobar engko tanganmu. Wes, sampai diwolak-walik ngene bolo sampai engko bener-bener medhuk. Terus engko iki dienggo goreng bumbune ambek panggang. Ngiler aku ngawasi godhong senggrong iki. Bahaya iki jenenge iki. Sendok iki mang kendeken coek, dadi nganggo iki. Sono kembang-kembangnya lho, Dil. Ya ora apa-apa, kembang-kembang iku nek empuk ya dadi kembang sing wangi. Bebasan Kaya langit dikebaki lintang. Ame diwasi nggo gosong. Wis skipen ae nyanyi-nyanyian gak jelas iku suara fals. Kaya iya Lho. Ono iya suaraku fals. Piye kon iki? Wes iku wis medhok to, Rung. Urung, Lokas. Duh, pengok tenan. Ah, dintasik coy. Wah, sumpah panas ning dhuwur ngonoan. Dono sik. Ini lho rek. Ngantem mirai rasane. Uhuy. Godhong opo mang Dik? Godhong ini kayak bayem kok yo. Godhong opo emang? Apa mang Dil? Godhong apa mang Dil? Senggrong. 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 Nah oke bolo, iku mang kan godhong senggrong wis di entas saiki wis ae tinggung godhog bumbu. Kok godhog bumbu? Goreng bumbu. Tapi sik ya, iki kayaknya geniku kurang disogrokno saiki. Kayak iso rondok banyu-banyune mang ndak nyiprat-nyiprat. Nah, iki lah gak ditambahi lengo secukupnya ngono ya. Wes bolo. Terus iki bumbune langsung aja dicemplungno. Soalnya kan genine murap-murap ngono gedene lah, langsung dicemplungno. Loh. Gila wis kayak langsung maknyus. Diudek-udek sampai mateng kok terus buka panggangnya digorno karo godhong senggrongnya. Iki godhong jeruk digorno bolo, terus diudek-udek lho. Makan menyala bosku. Terus diudek-udek. Nah iki wis mateng bolo terus ditambahi banyu. Secukupnya wae. Sor. Sumpah bolo, seweru tenan iki masak dino iki ya. Ana simmer menyala bosku. Endiul.
Ojo lali bolo dikek penyedap ben rasane sedap. Wes. Terus diudek-udek. Nah iki bolo semula malik koyo ngene terus godhong senggronge dicemplungno karo ale sak panggange mang. Lho iki lho ale lho ya. Ale koyo ngene. Terus sak iwak panggange. Mari ngono terus diudek-udek. Ambune iki lho seger tenan gak bujuk lho ya, gak bujuk. Aromane. Nah, nek wis mluthuk-mluthuk ngene baru santan ini terus dijuwegorno. Terus diudek-udek. Wes, ngene wis mateng. Lah langsung dientas. Ayo mangan. Yo. Kene deleh kene bala. Seger. Lah bala iki sego semepak ning piring. Saiki wis ndaye langsung mek. Iki mau jangan senggrong. Kuwi aja lali. Terus sampai iki mang bolo ale pak panggange wes saiki nambah mas sama kita cip dong segronge uts kuai ya ambil pak panggange hari ini aku skip sih. Seger ambune. Saurunge mangan iki gak biasane kita berdoa dhisik. Bismillahirrahmanirrahim. Apa ini seger samangane. Enak ya, ternyata godhong senggrong iki. Alene yo enak gule. Wah, seger iki bola. Terus iki yo rontok pedes. Gara-gara oleh aku ngekek lombor untuk akeh. Mantap. Let me try. Iki godhong senggrong lho. Kayak bayem kok yo. Ayo testing. Seger bolo. Enak ngene. Boleh godhong-godhong sing ngaras ngono ya enak ya. Wis pokok sesuk ya, Mas. Nek awake ning Persil koyo meneh. Godhong senggrong. Aja ngono masih ya. Banyak boleh godhongnya. Suapan terakhir bolo. Wes pokokan matur suwun kanggo bola-bola Mas sing wis ndelok video iki dari awal sampai akhir. Tetep aja lali like, comment, share, dan subscribe ben videonya masih lebih berkembang. Terus ikuti terus videonya Mas channel. Gobios.